duwi wus ngarani loro kandhe jejeran kena jinarane gempalane Cinarita. Tegese padha caritane mung beda kandhane. Mila ing samangke boten kadi ingkang wonten adeg-adeking pertapan harga mulya. Inggih kalares wonten Padepokan Sidodadi utawi peken Purwodadi. Ing ngriku boten kadi linggahipun risang Begawan Wasesa Jati. Pranata wis ketawis lomo ngenya linggah risang Begawan Wasesa Jati hanengga juting kembar mayang inggih sekal Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru. Hananging dereng danggo linggahipun risang Begawan Wasesa Jati sigra hanampi piswanipun satru pekik kang bagus warnane. Nun inggih risang Saraya Jati mangkono wijining pangandika. Milaheng Marcana Marsidam Sekare Bahwana langgeng. Kaya mengkene tobot-bote wong kang mengku wajib mengkul jijiban dikon nunggu juting kembar mayang. Udakara wis antarane kurang luwih 100 taun suwene nggonku masanggrah ana Padepokan Sidodadi kene. Weh, lah kaya parandene seprana seprene durung ana wong kang mbutuhake sing jenenge kembar mayang. Yah, ora dadi ngopo. Sapa sing teken lan tekun mesti bakal katekan sedyane lan sapa sing sabar lan narima mesti bakal mbabar daya pangaribawane. Iki kanggo nyapih wetengku sing luwe karo mripatku sing ngantuk. Coba aku tak rengeng-rengeng rerepen kekidungan dandang gula mocopat yaiku dandang gula panebusing kembar mayang. Sapa ngerti mengko dandang gula sak pupuh wis tak kumandangke banjur ana tamuku kang sowan ana Padepokan kene. Abdi dalem pengender mbok nggih monggo dipun tinting 6 dandang gula. Tindem sabawaning raturi wikatine ridalu samangkya midodarani jatine kerantakeng tiasnya nyuwun meminta sih nugraha Gusti wahyuning palakrama mogya tumurun
ndayani kang mengku karso hamiwa putra putri kanthi nasih rahayu niru beto jagat Dewa Bathara jagat bareng dandang gula sak pupuh wis tak kumandangke iki kok aku krungu swaraning wong mlaku minggah ana pertapan utawa ana padepokan sidut dadi ngriki layak to layak prenjake mulai esuk mau ngoceh ganter ana ngarep padepokan kene mangke to kisana monggo sakderipun kawula dalasan panjenengan sami sapunawan pangandikan langkung rumiyin dipun sekecakaken nggenipun lenggah kisana. Nggih sakderengipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Kyai boten kirang sekeca anggenipun lenggah nanging sakderengipun nyuwun pangapunten kula sowan mriki boten cocala langkung rumiyin inggih amargi buru-buru pramila kula sakadang nyuwun agunging pangapunten dumateng Kyai Tugu Sejati. Injih mboten dados menapa kok kisana. Nggih sakderengipun kula badhe tanglet kula mireng grembyeng-grembyeng menika peken pundi Kyai? Oh, ngaten. Menawi panjenengan nyuwun pirsa kiyansana. Menika namanipun peken Purwodadi. Oh nggih, peken Purwodadi. Nggih. Lah salajengipun kula badhe tanglet dumateng Kyai Tugu Sejati menapa leres sumondhokipun kembar mayang sakembaran. Awit kula sowan mriki dipun suwuni tulung kalian biyanipun Bapak Slamet Ibu Sukarni badhe ngimah-ngimahaken putra-putrinipun purun dipun ngimah-ngimahaken nanging nyuwun bebana dolanan ingkang awujud kembar mayang sakembaran. Nggih. Estipun Pagoda Anggir Saraya Jati menika mboten luput mboten salah kok nggir. Nggih matur suwun mbok bilih kalersan sowan kula mriki lajeng menawi dipun sade pinten reginipun menawi leliru menapa lelirunipun Kyai Tugu Sejati Jerkura saged hamboyong kembar mayang kala wau. Nggih. Wonten ing peken Purwodadi ngriki menika leres cumandhakipun Wahyu Judu inggih kembar mayang sekembar kang isen-isenipun Sekar Manca Warna kayu klepu Dewa Ndaru gedang mas pupusing jindhe ingkang kasebat inggih menika kembar mayang sekembaran. Namung ngaten sakderengipun nyuwun punten kisana. Estunipun kembar mayang menika mboten waget dipun tumbas mawi arta pinten kerta lan reginipun. Ugi mboten waget dipun lintu kanthi leliru ingkang awujud punapa kemawon. Nggih. Namung syarat-syaratipun makaten, nggih. Syarat sarana kang angka sepindah sadak lawe padha bote. Lajeng syarat-sarana kang angka loro sri pinanganten sakloron kedah sami tresnanipun. Dene syarat-sarana kang angka 3 mbok bilih mangke sampun purna ing gati pinangka kangge jangkepi dhaope sri pinanganten sekalian.
kembar mayang kedah dipun wangsulaken kondur wonten padepokan Sidot dadi ngriki malih. Dene mboten cekap dipun larung wonten saklebeting Benawi Agung. Tegese yen kono ana bengawan gedhe. Yen ora cukup diguwang ana saklebeting margi prosekawan. Kanthi niat ingsun ora mbucal ora ngguwang wujude kembar mayang nanging hambucal. Suker sakit sukertaning Sriat Maja sakloron. Aku mung nderek ndedonga nggih, muga-muga Sri pinanganten sakloron nggenya. Lelemban ngebyuk ana sakmadyaning bebrayan agung, muga-muga kalesa ing sedaya rubedaya nggih manggya sakara-kara temah dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Dene sarasara kang pungkasan amreh mboten mardapa alum. Tegese ora gogrog godhonge, ora gogrog kembange, ora jebol oyote. Mengke nggenipun mboyong kembar mayang saking padepokan ngriki ngantos mlebet wonten saklebeting wisma bahagian kedah kawiwada gending ilir sumilir. Mbok menawi namung mekaten ingkang saged kawulaken syarat-syaratipun ingkang sepados padha kangge sarya jati saged mboyong wujudipun kembar mayang punika namung saderengipun mbok bilih wonten kirang lan lepatir mugi diagung pangaksama ingkang saageng-agengipun nggih. Nggih, dawuh sami-sami sedaya ngaturaken gunging panuwun dumateng Ki Tugu Sejati bilih menika sampun kepareng kula boyong kembar mayang tumuju wonten ing Biring Romang Lorong 11 Makassar mriki. Ing pangajap rahayu ingkang sami pinanggih. Iya ya nggih Sarojati, ingsun amung bisa menehi sangu marang jeneng sira sakadang ya nggih. Amung welingku kang pungkasan ati-ati aja nganti ana sing keri duga-duga digawa ya nggih. Sangguh tak mantenannya Ducah angon benekno blimbing kumi lunyolo nyobenekno baso dodotira kumitera jahe pinggir damana sepot mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya
Nun inggih para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung Sumawana Putri ingkang maha mekbar budi dharma paripurna menggah hadi acara panebus ing Sekar Mayang Sakembaran pramila ing mriki daya-daya kalajengaken menggah adicara dudukan penganten wonten ing malem midodaren kawistara panjenenganipun Bapak Slamet dalah Ibu Sukarni sampun lenggah jajar sumanding pramila daya-daya kalajengaken adicara dudukan dumateng panjenenganipun Ibu Juru Pangrengga Busana kawula suwun nganti temanten lumarap ngabyantara mring para pinundi ing mriki dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh langkung-langkung dumateng sagunging para tamu monggo sami-sami nyuwun mring Gusti supados calon pengantin kekalih samangke saged manggih sesanti mugi amanggih kamulyan. Tata sing rahina gumanti ratri ing gegana katingal remu wancine wis panglong sang sita resmi datan jumedul amung taranggana kang abyor ing tawang gumelar aning jagat raya mahanane mring pengantin kekalih kang wis medal saking sasana busana mahaspring para pinundi rereh ruruh angaras padha tindak ira sang binagus eri iswanto dalasang Dyah Ayu Sri Handayani Tidar lekasing sedya harsa lumarap dumateng Rama dalah ibu netepi daramaning putra
Genira arsa ambyur ing samudraning beberan agung. Ing mriku penganten sarimbit arsa minta donga pangestu idi palilah. Duh Rama ibu bekti kula mugi kunjuk. Kula kang putra kekalih ngaturaken sungkem pangabekti Rama ibu. Saha nyuntun pangestu mugi anggen kula arsa beberan agung tansah manggiya suka basuki tinebehna ing rubeda Rama ibu. Sokan kantun putra kekalih ngaturaken sagunging sadaya kalepatan kula mugi den apura Rama ibu. Iya Ger, anakku sing bagus lan sira sing ayu. Rama ibu ya mung manungsa lumrah wis sapadha-padha tan ana sing luput. Mung Rama ibu tansah ndedonga nyuwun mring Gusti Murih Yuwana Genira arsa lelumban ing madyaning beberan agung. Nuwun Rama kula pundi ing mustaka mugi dados jimat paripih. Paripurna putra kekalih Genira minta donga pangestu diparilah dumateng Rama dalah ibunipun. Kawis terus lenggah jajar sumanding ing satinggiling kursi rinengga. Sinambi hanega wahyuning jodho kang tumedhah saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Kawistara ing sangandhaping sasana pahargyan terus kebak ber amblabar sangyaning para tamu ingkang sreda hangestreni Daupira. Yen Cinandra kaya andayang-dayangna pacak sijining pendhapi agung bale winangun. Para bini sepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung Sumawana putri ingkang maha bekber budi dharma paripurna menggah adi acara dudukan pramila kalajengaken adicara atur pambagya harja wilujeng dumateng panjenenganipun Bapak Sulis saking BTP kawula suwun lumarap wonten ing papan pinanci jinajaran kalian kadangipun tuan rumah mangmilih piyambak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tes mic. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal asrobil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa dzurriyyati ajmain. Rabbi shrahli sadri
wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para pepunden, para pinisepuh, para sesepuh ingkang pantes pinundi, para pangembating praja satriyaning negari ingkang tansah kinurmatan, para muda karang taruna ingkang bagya mulya, para tamu kakung Supawana Putri ingkang tansah kula hormati, kepareng kawula jumeneng wonten ing ngarsa panjenengan sami karana piniji kalian panjenenganipun Bapak Slamet kinen ngaturaken babaring gantha wudaring sedya wigatosing gati ing palenggahan menika. Purwakane ngatur para lenggah, monggo kawula dherekaken atur puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, awit sih wilasa kang rumentah dateng panjenengan dalasan kula sahingga saged makempal manunggal kanthi pinayungan karaharjan tebih ing sambikala. Para tamu kakung Supawana Putri ingkang tansah kinurmatan, madyaning ing pawiwahan panjenenganipun Bapak Slamet lumantar kawula ngambali ngaturaken sugeng rawuh kanthi raosing manah bombonge manah kasuwun lelenggahan kanthi mardu kaning penggalih. Wondene wekasing gati ing dalu menika panjenengan Bapak Slamet lumantar kawula badhe kawula aturaken nun inggih Bapak Slamet netepi darman ngasepuh hamargya suta hamiwawa siwi ngentas pitulus kenya putrinipun nggih menika ingkang asesilih Sri Handayani Tidar SS kalampahan daup kalian Raden Bagus Sertu Eri Irwanto. Nggih kula ambali malih sampun kalam daup kalih Bagus Sertu Eri Iswanto putra Jalu panjenengan Bapak Samsito pidalem saking perumahan Dewi Kumalasari Kelurahan Sudiang ingkang sampun kalampahan ijab kabul kanthi miturut satataning agami kanthi wilujeng selamat boten wonten alangan satunggaling punapa. Ing wasana panjenenganipun Bapak Slamet tansah nyuwun jurung hastawa puji astuti dumateng temanten sarimbit anggenipun agebyur ing bebaran enggal mugia tansah saged atur runtut
Begiya mulya sedya kang jinangka Basuki kang kaesti sageta dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Para tamu kakung Suwana Putri ingkang tansah kinurmatan, kaleksananipun pahargyan ing dalu menika saged kalampahan karana sih pambantinipun para sanak kadang pawong mitra tangga tepalih langkung-langkung warga Biring Roma khususipun lan warga lan raki umumipun. Hambe bilih panjenenganipun Bapak selamat sekalian boten saged mangsulaken karana lahir namung nyumbangake dumateng Gusti ingkang Maha Agung mugi Syekh Kardarman panjenengan sageta ndadosaken amal kesaenan. Para tamu kakung Suwana Putri lumantar kawula panjenenganipun Bapak selamat sekalian hanglenggono mbok bilih anggenipun ngaturi kawuran panjenengan kurang aruh, kurang weruh, kurang gubuh lumantar kawula tansah nyuwun agunging pangarsama. Boten kekilapan dumateng para karang taruna hamba bilih anggenipun labuh leladi wonten ing ngarsa panjenengan kurang subosita lumantar kawula inggih nyuwun lubering pangarsama. Ing wasana pepunten ngatur saking panjenenganipun Bapak selamat lumantar kawula mbok bilih aturipun kirang bojo pirang krama swidah malih tansah nyuwun agunging pangapunten. Kula minangka talanging basa mbok bilih wonten atur kula ingkang kathah mboten anuju prama kawula tansah nyuwun agunging pangapunten. Mbok bilih cekap semanten anggen kula matur wekdal kawula mangsulaken dumateng Pandayawara cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna manggah hadi acara atur pambagi harja wilujeng ingkang dipun sarirani panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Sulis saha jinajaran kadang kula anem nggih menika Adi Mas Narwi dalah Kang Mas Sutris kanthi wijang gamblang aturipun tatas titis tan kurang ing subasita. Para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung Sumawana Putri kang pantes sinudarsana paripurna manggah hadi acara rikalenggahan dalu menika wonten ing malam widodaren pramila adicara kang salajengipun inggih menika adicara panglipur sesarengan mekar laras saking kita Pare-Pare. Pramila saking kula mbok menawi anggenipun meratisaken manggah adicara rikalenggahan dalu menika wonten kirang saha langkungipun kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, panyuwun saking keluarga besar Bapak Slamet dalah Ibu Soekarni panjenenganipun para tamu kasuwun dedaharan wonten ing meja makan ya. Aku tak nggone sangu mulih lek Simon ya, njaluk izin sik. Tak ngrasakne mantanku. Ayo jeng Ika. Oh, iki aku kenal karo kowe mah ucul sawahku dhisik.
Wah, Jan. Sawahku men sak ucul. pejokan tok lho. Untung sing gonteli kenceng. Nggih, pripun Aa. ipon? Waduh. Aa ngono lho aja oo. Jantenan kok. Nek didemok Saiki kok kenyang. ketok putih ya Dim, aku nek didemok ngene iki kaya arep tak dolke kayu jati kok. Aja ngono to. Kowe saiki ngene aja mulet arepku. Kowe kenalan karo Pak Rustadi, kasumpen Nek sing jare dipakalar. mantane kok. Tak tawakke. Tawakne sinten? Iya tentara iki. Oh, Pak tentara. Sinten namine? Pak Rustadi, Pak Rustadi. penyanyi Klaten Salaman. Nek ra ucul ya biangeten. Nyuwun donga pangestu nggih, Pak. Nah, iya lah ngono. Aku kok ndredeg ya. Bredeg kuwi kapten kuwi pangkate. Ning ra tau mangkat. Ayo memanikmu sesarengan jeng indah saking kutha Seragen Indah asri. sapa? Indah sing endi? Indah Larasati. Sapa? Indah Payem. Oh Ika. Anjir. Oh anggere mesem mumet aku. Iya. Ketoke Yes, musmet. sugeng midhangetaken sinambing rahapi pasugatan sumangga para rawuh kawula suwun dedaharan wonten ing meja makan ingkang sampun sumadya saking adik-adik kadang-kadang taruna muda. Anjir, langsung mawon mboten bawa. Langsung Pak. rasah bawa Oh, kepengen. siap. Sesuk-esuk tak jelei bawa. Ya senengane kok gapruk langsung ambiar. Iki ketularan pancal mubal iki. Memanikmu Mas Amin. Sesarengan mekar laris. Sampur sarine, guys. Etoy, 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 etoy. Asik yuk, asik yuk. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu. Pindoreta kang katon palila. Pawelingku mugia tansah eling. Nadyan ado rasaku tansah supandhe. Rino ati Wong kuning kembang jroning atiku, asihmu kang rendani dadi tetaline aku kang nandang tresno. Lilanono jagat ring sliramu tansah gandeng renteng kaya mimin tuna. Asik bro bersama Mekar Laras. Nyopet yo, nyopet yo.
wengi aku mung tansah ngenteni lan pegata nyidam tetes sing tresno kang satubu dadi ketaline atiku kang tansah ana sang kasmaran. Ayo Jeng. Kondo antebing tresno sineksenku mung agare mendung atiku kang uyung yen tan gambung anglayung. Injih matur nuwun salajengipun dumateng MC-nipun Mekar Laras wekdal swana sak cekapipun katur. Injih kanjeng dumateng para tamu kakung saputri langkung-langkung para among rawuh ingkang mampun wonten saandhaping Tarupagung sumrambahipun dumateng kadang kaniman Karang Taruna ingkang sampun paring sabiyantu dumateng Bapak Slamet mugi-mugi tansah bagya mulya sak lajengipun. Para tamu kakung saputri mekaten menggah hatur saking biyanipun Bapak Ipung Jeng Ika yang sampun kepareng ngaturaken kemenika lelagon Memanikmu. Iki mosok terus ikaneh ditegnese. Nggo sing liyane ben rame-rame. Ika. Aku ora trimo karo Ipung, didusiki. Sugeng dalu Jeng Ika, sugeng pinanggih kalih sedulur-sedulur sing mapan ana Kota Dayak Makassar mriki nggih. Di tengah mriki lho, Pak. Nggih, sedaya nggih namung nyengkuyung anggenipun ngentas pitulus putra-putri saking panjenengan Bapak Slamet Ibu Sukarni. Terus ngaturi dapurane gembleh. Diapurane kaya ngono kuwi gempang nesu, sugetan. Nek anak buahe kuwi rada mbandel sithik wae lah suarane Jeng. Masa tanggapan kok nggawa dapur to? Nah, nara di dapur-dapur ki ra kapok kuwi. Masalahe gampang nesu ning ya kuwi apike. Engko nek wis bar ngene ya terus ndum nyambah. Terus nyah-nyah nggih, Pak. Apike nang kono kuwi. Sing penting ngene iku lho. Sedulur-sedulur saka Pucang iki terutama wah padha melumpuk dadi siji kabeh nyengkuyung. Dumateng panjenenganipun Bapak Slamet Ibu Sukarni. Terus ngaturi rawuh Jeng Ika. Nggih. Terus nek dikenalke sik piye? Nggih mboten napa-napa. Nggih, Nggih kleresan. Nggih, soalnya bintang tamu mong siji dipelek koto. Jadi dapurane gembleng menawi saged lho. Ben puas. Nggih hajaran kok. Kok puas? Kok sing puas mriku tok lho. Heeh. Nggih nderek tetepangan paling tetenger Ika Vagansa. Ika Vagansa. napa ora pansa sisan? Oh mboten milik apa? Gak milik ya. Nggih pawakan desa niku ngetine numpak becak kok. Iya. Lah kowe gak anu sih dapur-dapur ke sih pelayan. Mboten, aku eman-eman. Dapure kaya ngene sing duwe campur sari Mekar Laras iki. Aku nek karo lanang ngajeni lho.
Gak aku sareng ngajeni wong nang nesu ora umum kok iki. Lah mboten dilus-lus nek dilus-lus ra mboten nesu. Ya mung ngono kuwi. Nggih. Nggih, monggo badhe ngaturaken menapa bawa sik sak bawonan dadi para Insyaallah. tamu ben nikmati hidang-hidangan ingkang sampun sedya. Nanging mbok pilih kirang merane penggalih saking keluarga ageng Bapak Slamet Ibu Soekarni nyuwun agunging samudra panyasami. Sami-sami didonga nggih mugi-mugi Sri pengantin sarimben sak mangkinipun dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Wis sekarang koyo dina iki cah nyambut gawe dirubung wong pucang terutama Mas Manto MC sing kondang moro-moro melesat nang Jawa. Sing niku. Heeh. Lha aku ndek nang kene ya MC kondang ning moro ora ngerti-ngerti moro melesat. Ora Kita gak kuat mental. iman. Heeh. Lha iki badhe ngaturke napa monggo niki wau Bapak Sulis njaluk panggodane katresnan. Panggodane katresnan. Dibawani riyen. Panggodane katresnan ki bawane apa? Nganggo bawa apa? Bawane sak tutuke kening. Penting pelok kenem. Lah belok 6 lah piye ndang atahe sik kowe? Ah kula. Tintinge Mas, Mas Amin. Urip alus semet kowe ngono. Lho kula niku bekti kok marang tiyang kakung kok gak tau nyentak-nyentak. Oh ngono kan. Kula bojoku ya betah. Kandhane. Lah suarane arek nyengkling kaya iki padha karo ndongake temanten Nggih. sekalian. Sabar Mas Gembleh, lek sing nek ra karo kowe ya cepet tuwek. Kandhane kok. Iki mau wis hijab ya. Sampun. Berarti nek wis hijab wis sah. Sah. Artine wis nerima SIM. Jadi dumateng biyanipun pengantin kakung monggo. Aja dipecat Mas Gembleh lek Simon cicilane akeh. Ojo maning-maning. Wis ora duwe ya pung. Ojo to. Nas. Tansah antut reruntungan mugi-mugi temanten sarimbene sak mangkenipun dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah entuk pandongane para tamu kakung putri. Amin. Nggih. Ing sakrina sak wengine muga-muga pengantin putri sak mangke nrimo apa gajine kakunge ya kudu iso ngodot-ngodot mlebu metune. Ayo ta? Enek saithik ya ditampa saithik, enek akeh ya matur suwun supaya kabeh cukup. Saiki iki abri gajine gede kok. Oh gede Kak. Ya Iya. alhamdulillah Masa muga-muga terus diodot. ya ya diodot dilebone diotot dilebone. Ya aku senenganku. Ah iya. Cocok. Lah ning kok sing bayar malah aku, Mas. Kowe ka Lah, kok iso? sawangan Gembleh ka nyawang kowe saya kuru mesakne. Openi, Mas. Musim hujan anggere anak buah pun tratapan darak Yarbon. Oh iya. Datan kinggang serabut lamun hatot saketik Para tamu kakung saha putri ora rugi Rogong, Mas. Kok ngundang digongi lho. cekeka lagune diulak-ulek
jumbuh karo bokonge leh medat medut. Pokoknya ora rugi ngundang jengika sok ben nek acarane diundang meneh. Kandhane aku ki geleman lho Mas. Masa? Heeh, maksudnya gelem dijak tanggapan rene. Oh. Meh salah paham aku. Kok tes 80 juta. Aku ki gelem lho Mas. 80 juta. Dirombong wong 26 ta? Wong 26. Maksudnya Wong urunan. siji bagiane piro? Maksudnya urunan terus dijak nyanyi. Yen cedak tansah mulat Sida tetep sida. Hasih tu Aku cemburu karo manten. Kae ka, Nduk Cahayu. Cerak karo Lek Simon. Celak mriki. Rukune men kadol. Gadah ruko ta? Walah papat. Sing telu Alhamdulillah. urung lunas. Jenengan kok bagus men to Mas Simon. Dalam tahanan bank. Lah tahanan. Atah tak lem bagus malah orang tahanan bang. kurang ajar. Berarti dibok gadek ning ngono Mas. Iya ndek bening saiki selunas yo, Nduk. Oh, alhamdulillah lek padha bosku nek ngono. Beda mimi lan mintuna. Kemakine ram brengos kari loro lho padahal. Alah yo dadak nyandak brengos barang ngono. Hayo bareng Dimas ana tepi wajib sida asih Ya, gonge Mas Amin gede. Gede tenan gonge. Marai penak yo Mas. Gong gede serakwat ngangkat tok ka. Masa Overdosis. ketoke jek penak lho. Mangga dipun Jek penak. buka. Jenengan Monggo. apa kula? Oh, monggo. Nek wong lanang mau ngalah yo ngene iki aku sik no. Biyen aku wonten. Ayo. Biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglo peteng dedet tanpa bertan rinoso mangga jeng Apa bacane wis beda yak biyen apa saiki apa ya iya seliraku salin saku yak biyen tresno saiki mbak wong ayu mbok aja lewat kemlawon satemah ajepong kaya wong kelangan beto delek-delek pungkasane urung yo aja ketok ngenes ngono lho Mas. lagi ketemu pisan kaya ngene ngos-ngosan apa kena ketemu pindho kaya meneh apa
Mesti abuh kabeh. Tak sumet Yuk, yuk. siramu wa aja lali janji perasetiaku terus bukan satu tetap tulus ngerti jiwaku Inang karo ilo. ini dalam aturakan wilujeng dalu wilujeng lelenggan yang masih ketosi lamiri kagerakan mongkar leres campur sari elektron pimpinan Kang Mas Ami sugeng hamidah ngetaken Galo, galo. masuk Kang Mas Biyen mula aku wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglo Boten dedek tanpa permanri noso apa pancen mas kita gak nopo saiki opo ya ngono seliraku salib soko gak dina tresno saiki masih jereng noso bagus baca bingung temenaku setemahan jatuh kaya kelangan beton gelap-gelap akasane Iya. kantor sekedik Kang Mas Dintek monggo dipun kesisa. telasne mosok aku dhewe Memang kowe diplekoto, pancen ora memang ya pancene oh, diplekoto. berarti MC niki wis gak kuat iki Gak kuat. Sengus-ngusan, Dok. kita esong modus tak karepe tok ya Mas ditenani yo ora iso untek-untek Iya. Jajal apa ya, Tak? Aisyah jajal suarane lho Yo, ngono, Tak. Mas Heeh, ya. tak suban marang Yuk, yuk. siramu tak aja lali janji prasedanmu tresna bunga satu tetap tulus ngateni jiwamu Enjih ngaturaken gunge panuwun dumateng Jeng Ika ingkang sampun kepareng ngaturaken langen budaya lewat tembang
panggodane katresnanku. Menika minangkani atur pamundhut saking biyanipun Bapa Kumis. Tentu ing mriki sekawan penyanyi badhe kula jumenengaken mbaka setunggal. Pramila ing mriki ingkang salajengipun Eka Sanjaya sumangga. Sampun nggih benjang mawon. Enggak usah bawa. Nggih, langsung. Oh iya. Hana langsung Kang Mas. Setengah 11 engko nak nganggo bawa kesuwen. Lagi jam 10. Tengah 11. Sesuke bawa dintek-entekke. Nggih, monggo. Nah. Monggo Kang Mas. Aku yo kancani. Mriki. Mriki. Apa wedi to nak dhewe? Ora wedi. Lok tenan mekar laras. Tukang syuting iki lho. Iki golek pasaran nang kota Dayak. Aja hana. Yuk.
Matur suwun jengika sanjaya ingkang sampun kepareng ngaturaken nggih menika hanelongso. Mugi-mugi sakit kangge jampi saya ing dalu menika anggenipun paring sabiyantu dumatengipun Bapak Slamet sak kukuban. Ing mriki wonten awala nggih badhe kula aturi mbaka setunggal. Kunjuk dumateng panjenengan Bapak Agus Supardi nggih. Bapak Agus Supardi apa Bapak Agus Suparno? Ingkang jelas Bapak Agus saking Limbung pramila wekdal sumangga kula aturaken. Yes. Satu. Inggih, matur suwun dhateng kadang kula MC ingkang sampun paring wedal dhumateng kula. Siriku ya sesuk wae kok ya mesti dibagi. Ya. Gak bawa. Oh ya. Ayo. Ika sesekon Jawa ditanjakke. Aku kulino nanggap ya urung nyanyi karo dheke kok ya. Iki bawa gak apa-apa lho, Mas. Gak oleh ya ora apa-apa sesuk wae. Nggih, Pak. Sedaya menika kedah ningali kawontenan. Oh, Awit sampun dalu, nggih. Ngersakne lagu napa, Pak? Klangenane. Langenane apa? Napa-napa saged kok. Lali janjine. Lali janjine. Jane mboten lali. Ah, ya. Etok-etok ngelali. Kadang kala ya nglali. Si Endo, Pak. Dumateng Ibu Panggrana Busana monggo Sri Pinanganten kedah dipun andhapaken rumiyin sampun wonten dalu. Kesel mesake sesuk bakal ditaung melih. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangku nganti ling sesrat ngene ana kene aku nunggu kowe. Dek menika ketinggalan pesawat no Pak. Oh ngono. Dadi ya mboten teka. Yun sewu. Kula bali malih dhumateng piyambun Ibu Panggrana Busana.
Mantane dijak mlebu dhisik. Ayo, dilebokke. Siap. Siap. Janjane kok ngendi kelagatmu sing tak tunggu kowe ngajak yen kawanku nganti ling seresrak ngene ana kene aku nunggu kowe selo jenengan penak men Pak. Hak ya ambane. Suarane jos Pak Agus. Biyen mulai penak. Kok lagi saiki. Pak kok tau ngrasakne, tau ngrasakne campur sarine. Ya. Penak tenan jebule. Dintekke. Marai gak kudu mulih. Janjane kok ngene ngendi? Kelagatmu gedang gripik telo. Nggih, suwun Pak Agus. Mergo parkaseni bengi iki akeh ya, ganti kancane. Heeh. Sesuk disambung melih. Nggih. Nggih saderengipun nyuwun pangapunten menika tamu-tamu ingkang sami rawuh saking Takalar, saking Jenik Ponto, Bantaeng, ugi saking Kodim sedaya ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng rawuh berkumpul menjadi satu. Meniki ngombyongi anggenipun ngentas pitulus dhumateng putra putri saking panjenenganipun Bapak Slamet sak Kukuban. Ingkang salajengipun gandeng penyanyi kula dereng kula teknis sedaya pramila monggo Jeng Lina kepareng jumeneng paring leluhur dhumateng para tamu kakung saha putri. Ibu pilih Jeng Lina badhe duet monggo kula aturi pilih Mas Setu napa sinten monggo.
Nggih. Nggih. Matur suwun Jelina sampun jumeneng pramila mriki kula badhe ngaturi jumeneng panjenenganipun Bapak Joni Mandai. Monggo kula aturi Barator Kalijati Pak Man. Monggo Pak Joni kemareng ya ini keduet kalih Jeng Lina sing ayu dhewe. Lah. Monggo Pak Joni. Ya aku tak uluk salam sik yo. Heeh. Karo nunggu rawuhe Pak Joni. Ya saderengipun dalam ngaturaken wilujeng dalu para tamu Bapak Ibu sedayanipun pinanggihan malih kalih kula sakadang sak rombongan campur sari mekar leres saking pare-pare. Pimpinanipun sinten Mas? Mbak Mas Amin Su Glembe. Glembe. Monggo Pak Joni. Juga bekerja Nggih. bareng terus no. Nika katur dumateng Pak Joni. Amin kabul gembleh turah. Nggih. Nggih. Monggo wilujeng dalu Pak Joni. Alah. Pripun? Anu Lin sing salaman ya sing apik. Iki jek kalem Iki ya. mau ada berita dari Harian Fajar sudah jual kayu jati 2 pohon. Engko bar kowe Pak Sutres dari grup Abri. Paskas ya, pokoknya tak jeluk kabeh. Nggih, wilujeng rawuhipun. Wis nyekel apa Pak? Oke. Lah. Saking Banteng, Pak Demati. Mangan lontong sayure lho. Kowe tak elingke Pak Joni bengi iki siji aja nyawer nek ra isin. Ngono. Loro sak lagu 2 lagu ngerti dhewe. Mriki Pak, mriki Pak. Sik. Nyaket penyanyi lah. Aku ki rada gembrebeg ajeng. Pripun Pak? Rada gembrebeg. Lah wonten menapa? Loro tenan aku. Lah kenging napa? Wong sehat gagah gede dhuwur mekaten kok lara. Loro kuwi yo. Kene masih Kulino. iya. Mangan lontong sayure lodeh. Napa Pak? Ayo lontong sayur, Lontong sayur. Mas. Uyung, Mas. Loyo to Pak? Ayo memang loyo. Lah ya sing marai loyo lho sayur lodeh ki mau Pak. Anek diceko ya ora loyo. Lah pundi cobi kula cekele? Dodoku. Yo. Monggo Pak. Lorone loro ora kaya wong kandang yo. Kan nang bakuyo. Mangan doyan rajana dolan nang masinyo. Inang karo nilo kurang sidik semringah jeng Kirang sithik. kurang sidik Dadi obate ditambahi nggih. ayo dilanjutno Mekaten. yo monggo masuk Dadaku sapa rasa apa panceteko Hey ya. mbok balok jan
Mbak? Celes, Mbak. Sampun mari saestu niki. Tenan. Sampun. Masul sing ngantek mesam-mesem. Pripun? Monggo. Niki, Masuk. nek niki mpun adol wedhus ndek wau enjing. Lah ning wedhus mlayu ngono ya. Lah ning wedhus tanggane. Nggih. Kanten sekedhik nggih. Iya. Nah, tak marekne niki nggih. Iya. Adike pundi? Kelingan. Pripun? Adi lanang pundi? Alah lah kae wis mesam-mesem. Ane rada adoh ijeng. Mboten napa-napa mengki kula parani. Ayo. Sik iki dirampung esuk engko Nggih. diparani engko tak tambahi. Ya. Dadaku semua anak rasa apa pancen tega mbok malo janor paring suda gara nandang uyang. Sampun ngatur Ya. semanten. Tanduk alit tak sangoni sik. Mboten gantos ingkang saking Kandhani Jawa. kok. Engko. Ora ledok omongane Epung. Aku padahal iki nganggo silet lho. Sembah nuwun. Mugi tambah rezekinipun. Sing jenglina. Nggih, dan Adikku wis ngetokke dompet. aku sengaja gak ngingeti ya, Pak. Ayo diampiri engko kena engko. Lo. Ya, Pripun napa tanduke niki? nostalgia. Nostalgia gubuk asmara. Gubuk asmara, Mas. Berarti hotel Krusek, Pripun? hotel Krusek. Napa to, Pak? Teng sawah kok gubuke. Lah nek teng mriki jenenge rada modern city. Mas, kancane aku sih, Mas. Dilit kene. Pak Muryadi. Nggo, pinarak mriki. Monggo, Mas. Monggo, Pak. Yen lewat aku kelingan gubuk kae. Yen tak keleren neng cagak tembak tulisan warna abang pondo isih rawan jenenge gubuk asmara biyen nate ando tanpa pangkal tanpa basa bot abote kepaman asmara Kemana-mana. Gubuk kae nyimpen wati. Wiwit saiki. Gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti kakek cerita. Jan Aku ayo kalingan to jeng Sri banyu Rama, Jan. putih didol. Kalingan to jaman semono kae Pripun, Pak? jaman awake dhewe yang-yangan kae lho Walau kula nak emut terus kok, Pak. becak rodane telu jeng lina Napa, Pak? yen pengen penak melu aku
Lah napa jenengan purun tak eloki? Alah, pelem godhong ijo. Heeh. Gelem ora yen tak pek bojo. Aduh. Apa ya Cek kuat ngopeni? Catetan sakjroning ati ora luntur tambah ati aku kowe dadi karo mergo lereng ubuk asmara. Ya. Mekar laras. Ini loh Mas Slamet. Mas Slamet. Ayo ini loh. Nyokak yo, nyokak yo, nyokak yo, nyokak yo. Ya. Ya. Masuk, Pak. Lewat aku kelingan gubuk kae yen tak dolereng cagak tebak tulisan warna abang tonggo isih kawan Asik, Bro. gubuk asmara Oke. Londo. Jos. Tanpa bantal, tanpa rasa, kok abote kepreman Asik, asik. Jan, mari kangen, mari meriang. Lin Piye, Pak? Piye, Bapak? sawangan Pak Joni ya sing Niku- apik Niku suket mlakune ngulon iki Mas anggere Ipong. daerah Maros Dayak arek enek pesta siap-siap Sik rungokno iki lho, Ah, rungokno ah. Pak Joni. Niku suket mlakune ngulon Mas Ipong. Mesti nang nggonku mesti. Sirahku mumet ora kelakon. ndar aku nek nyawang lina mumet ngono Ora. Catetan sakjroning ati ora luntur tambah aku kowe dadi karo mergo lereng gubuk asmara. Nggih, Matur sampun nggih. suwun. Injih matur nuwun Pak Joni dari grup Mandai. Engko aku njaluk Mas, anakku celukun Mas. Oke bro, iya pokoknya karo mekar laris ndak usah khawatir, lagu sembarang iso antri bro, iya antri kok jeni ponto takalar saya kasih lagu ati kesekso iya pring kuning sirit dulit entut berut iso kabeh bersama mekar laris tak njeluk se iki yang dari grup Angkatan Udara Bapak Selamat dari Paskas ya monggo Pak. Tolong tanggal 6 aja lali lho Pak. Halo Mas Ronto, selamat malam. Oke bro, iya. Selamat malam. Selamat Kakak malam, Laras. nggih Pak Wajan. Semoga Abri, tetap jaya. Abri, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia. Abri, kuwi ndekku, gede ndekku, aja dadi paduton. Abri milik kita semua. Ngene lho Pak, hanya 75 satu hari satu malam. Kula nyuwun Mbak Lina ngancani kula. Waduh, Cek Lina. Nggih. Ayo Lin,
tampil ora masalah iki sing ora nyanyi takon gugur takon dandan bengesan tak bayar mula bos wae Mekar Laras do kuru kuwi ya mergo mikir penyanyi kuwi nah sabar Mas Gembleh amin ya dadi pimpinane ngono kuwi nek ra mentale kuat jeplok-jeplok mantoe ngantek melesat ning Jawa kuwi gara-gara mentale ra kuat coba kuat tetep nang kene lagunipun apa Pak? modalnya nang Makassar siji dablek ngono wis tetep kuat napa Pak Tris? Pak Slamet Lewung oke dari grup Paskas Angkatan Udara oke Tanggapan ya Mbah Mon. Mik mundi. MC gawane mik kok ora dicekel to. Ngono ya njaluk bayaran. Oh ning Makassar mentale don. Walah Jawane di dapur-dapur ki gak lega ngono ta Bos. Ora lega mbok. Ha nggih, monggo Pak. Sabda pandita ratu. Hei, hae, hae, hae. Yo
Piye Pak De selamat. Ya, monggo Pak. Sabda pandinoran slirem satya sisian solo lelah tresnaku Sampun. Pripun Pak? nyuwun jambu alas. Menika vitaminnya gantas mboten? Oh. Masih setia. Pak Demarti ditahan nggih, sawerane nggih. Mangke nanti Pak Haruna juga nyawer. Dari Bantaeng jauh-jauh mosok gak bawa uang Pak? Kowe tenang ae Lin. Ya, santai bro. Bersama Mekar Laras. Oke bro. Yo. Monggo Mas Pur. Monggo. Kelingan manis esuk Ramah gemuyune nolak kasih sayang karep hatiku takon dadi bojone sayange wis duwe bojo ora apa nomor loro aku wis kadung tresno kepajet tresno nelongso aku ora bakal melu duweni yo Mekar Laras kulite ijo sing digagas duwe bojo ada durung rada jati sumpah hebatin yen kula jadi dikawin dekate ngati ora bakal loro nganti yuk sumpah heng batin harap sehidup semati seneng lan sedih ayo bareng dilakoni jambu alas jambu alas manis rasane tak eteni rasane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno sakno nelokno yen aku lakon melu duweni yo Tresno Studio walas kulite ijo Asik-asik. sumpah hebatin yen kula jadi dikawin dekate ngati ora bakal loro ngati yuk sumpah
sehidup semati seneng lan sedih ayo bareng dilakoni jamu alajo manis rasane manis rasane asik tadi rasane kelingan manis asik bro aku Eko Rama gemuyute kasih sayangi ya sembahnya Pak sembahnya Tolong Pak jangan lama-lama Pak. Ya, ini dari Pak Selamat Paskas Angkatan Udara loh. Tentara iso nyanyi bakal baso domo piye? Wah Jan, anakku takon nyanyi seragam lagu rock. Iya, Paskas grupnya Mas Selamat Sendung, kan dhisik pegawai Bang Jo. Berikutnya dari Banteng dulu, habis itu Banteng Jenny Ponto Takalar satu persatu dituruti ya, tuan rumah ngalah sih. Dari Pak Demardi Banteng, harus jengeka jumeneng Dek Cahayu. Cahayu, kowe maju rono kenalono sik. Engkang pundi? Pak Deku sing nganggo kacamata. Oh, kacanting. Kae wong melarat sak Banteng, melarat dhewe kae ya. Maksud iki melarat medite ning sosialnya tinggi. Jenenge kok sak-sak ya. Mati Pak De sepurane nggih. Teko Ika lagune apa? Engkang menika nggih. Heeh, salaman dicium tangannya, diciumno. Lah kowe penyanyi kok silit iki piye? Ya Allah, jenengan iku kok kaya ngono lho. Nggih. Oh, krotok-krotok ngono. Ngersakne lagu. Aku wis ngajari penyanyi, nek mangkat do nggo silet to. Nyidam Siji. Sari Pak Ipong. Oh, Nyidam Sari versi koplo apa langgam, De? Koplo. ben ra ngantuk. Ya. Engko Mas Purnomo Yono Jini Ponto Pak Rian, oke Pak Rostabi Kodem lagune pemilih dewe-dewe. Teko jam 2 bengi sumpah iki cara ngapusi aku. Sing bayar Sutris iki lho. Oh, Mas Sutris niku. Iki ketangger MC Koplak mati kowe, Tris. Nyidam Sari garap koplo. Nyidam Sari garap koplo ning kono ae. Aja pindah kowe timbang-timbang. Nek pindah tak pecat. Iki hawane rada remeng-remeng aku suka. Iya, remeng-remeng rada suka. Memang garapamu ngono kuwi kok, Kak. Mula Maksudmu- gembleh ngantek kuru nek ngejob kowe. Maksudmu warung remang-remang. Ya, oke Mas Gembleh Nyidam Mangga, Mas Sari versi Gembleh. koplo. Handoko tulung dijebolke kendange ya, hadiahmu televisi selikur in. Kersa duet, Ah. Bapak. Wakile mangga. Duete karo Simon, ya. Disuting. Oh, karo sopire. Oke, Bro. Bersama Mekar Laras, Mekar Laris. Utang habis pesta dibayar. Nah, ngonten kan live streaming niki, Mas. Monggo Mas Gembleh, Nyidam Sari. Mas Gembleh senyum sithik ngono. Kok sepaneng lah, ngono kan ya manis. Trisno Birisu. Masuk Kang Mas. Upama sliramu sekar Ini ya, Pak. melati, Asik. aku kombang dan sari. Upama sliramu
margi wong ayu aku kang bakal pinawe rasa jagat raya kelingono ukiran samudra ora ilang memanise aduh jati ati salawase nalikane ro ing dalu atiku lam rupa wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange luku upama sliramu sekar melati aku kembang dasari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal pinawe rasa jagat raya kelingono wikir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati salawase nalikane dalu atiku lama rupa wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange lugu sudah napa tambah lagi Pode pun Kak Ika saiki ditambahi siji kanggo Pak Beku sari Banteng. Oh, saking Banteng. Sesideman. Lu becik kowe tak pateni. Aja to openi to. Saiki tak ganti saire. Luwih becik. Tak ayomi. Oh, ayomi. Bar kowe ikut takalar Jeni Ponto tak entekne baru kembali ke grup Maros Dayak dan sekitarnya. Aja putus asa kowe itu setu, kowe debing ate sak kelengermu kowe. Dinteni mbok wedok nang omah teko-teko peh hujan alasane. Ndak bawa mantel diajeng. Wong lenang akeh goroe, modele kaya setu kuwi lho. Sesideman ya, Mas? Sesideman ya. Sesideman itu bahasa Indonesianya itu sembunyi-sembunyi. Oh, sembunyi. Bahasa Jawane delik-delikan, delik. Berdemen niku ta? Iya, kaya kowe karo kelonteng. Pisan kok. Pisan karo ayong apa karo telonteng? Jangan ngomong. Telontenge sing ndi?
tukang kendang Oh, aku karo dlondeng. Ayo Mas Amin Gembleh sesidiman dari keluarga besar Banteng Pak Demarti, monggo. Gembleh kita gak tahu sesideman kok Mas. Lah cek wedi-wedi ngono. Nek lek Simon kuwi wong jujur. Oh lek Simon jujur. Jujur kuwi blas ora menggok-menggok dalan kecuali tukang playere Gembleh pimpinane. Kalem ngono. Halah lah nek kuwi wis tok kuwi ketoke kalem ning kuwi carane bahasa Indonesiane kaeka. Pripun? Air tenang menghanyutkan. Oh, ngono. Mula saya kuru mergo mikir anak buahe bayarane ora tau cukup. Urip ana kota gede Makanan, pilihan Mas Gembleh.
kira jogetmu masules iki ketok arep ngrogo dompet nek gak sida. Aja ngono ta, Lisin. Pulbane melok. Urip ana kutha gedhe kanggo gak tukune masak mobil apa wae senadyan sesidhem mesti Injih matur nuwun Pak Demardi, grup dari Bantaeng mugi saged meranane penggalih. Berikutnya kembali ke Jene Ponto Takalar. Ayo jaluk apa iki? Banyu langit. Dari Mulkoplak ora apa-apa. Yuwanita sing durung nyanyi gur takon bengesan karo dandan bayar apa akeh menduk. Rene. Iki penyanyi Jawa blasteran iki. Wis tak ngomongi. Nek dadi penyanyi bojone bakul bakso aja ustad. Nyanyi rene, nduk cahayu rene kowe. Iki Jawa rada pekok ora apa-apa ning ayu, manis ya. Jembatan Ancol. Heeh, timbang tak selamat lambemu nang rene ya. Banyu langit dari Mas Mul, grup Jene Ponto Takalar. Banyu langit ya. Ayo Mas Amin Gembleh ya. Kowe nek gagas penyanyi kok bingung karo lagu iki. D minor, D minor. Alah nek gur MC ki nek ra mentale kuat kaya tau lho, mulih Jawa. Alah mental ra kuat kalah karo Lek Simon kowe. Mental nek Makassar gak kuat, minggat. Ayo mulai sini berdiri, berjoget bersama Mbak Yuwanita dari PK Bata Pindrang. Masih bersama Mekar Laras. Suara angin sengeridu ati, ngelingake seliramu sing tak tresnani. Terima kasih. Senajan mengenang mimpi ngalamo ning dadaku tambah rasa kangen ning atiku ngalemo ning aku ben ra adem kesiram utane dalu. Ayo Mas Pur. Waktu gede kelingan mendungi udan, dalam sono atine wong sing kasmaran, setia janji seprene tansah kelingan. Gunung Merapi Purba melu krungu suaramu ngomongke apa ademe Gunung Merapi Purba sing nolangkat Wonosari Yogyakarta. Asik. Ayo Pak Irian, Jene Ponto Group. Mas Rama Setung. Ayo digoyang Pak Setu. Hei, digoyang Mas. Janjine lungane ra nganti suwe-suwe. Oh ahok Lungane ra nganti sore.
sliramu ngomongke apa ademe gunung Merapi Purba sing nolakkan Wonosari Yogyakarta Oke, terima kasih Banyulangit dari grup Takalar Pak Restati Kodim Mas Budi Mas Mul ya. Berikutnya kembali ke Takalar dulu dong. Oh, Jene Ponto tadi Takalar, sekarang Jene Ponto Pring Kuning dadi saksi. Mbak siapa? Oh, seneng Amulina ya, Jolin Renendo ben. Wis pokoke iki kowe karo Ika engko ya sak klengermu sak karepmu. Engko nek kurang bayarmu tak tambahi. Nek gembleh bayare kurang tak tambahi. Heeh. Ora nganti nyuweke kamplek aku iki, Bos. Iki MC paring royal ora bayaran ora apa-apa. Heeh, bar kowe engko tuan rumah dikomplit toko jam 2 bengi sing bares sutris koyan. Mulane aku nek MC pilih jenengan kok. Masa? Memang aku pinter nyopet kok. Wong elek tapi pinter golek duit. Aja elek ngono lho. Simon kemaki kowe muni aku elek. Nggih, monggo. Ayo bro, Mas Jatno ya oke. Pring Kuning permintaan dari Pak Eng Gandul Mas Rian. Ya, Jene Ponto Group. Jroning ati isih ana tresna Isih ana tresna apa sliramu ora krasa yen tresnaku tanpa upama joget. Bayanto. Apa rong pusing? Ora gayeng nek ora sampean. Pring kuning dadi saksi. Ana bisa berose. Apa sliramu
Beantu. Turun. Iki saderengipun dipun lajengaken nggih menika Mas Toglendo. Mas Toglendo monggo dipun suwun kalih Mas Amin Glembe. Nggih kepareng Beantu wonten ing panggung monggo Mas To saking Jawi. Nggih monggo. Mungkin nek Mas To Grindoh digilir Mas Sulis BTP. Iya suarane ben ditajane kalih Mbak Eka kaya apa? Niki Mbak Eka saking Jawi sing pundi to? Oh iya. Mas To Grindoh monggo Mas, panjenengan dipun aturi kalih nggih. Njenengan dipun aturi Mas Amin Gemble kepareng munggah panggung monggo. Nggih monggo Mas To. Mas Adi rajinipun ingkang kagungan kersa monggo Mas To. Ora gelem. Ya, lah dalah. Nggih sadherek nggih niki Pak De kula setu saking Jenik Ponto. Niki ketoke jan sehate ra umum kulina mangan anu ya. Coto kuda ya. Mula ra tuwek-tuwek. Rambuté wis putih ning mukake ya jek enom ae. Mas Amin Gemble menika saking Jenik Ponto, Pak De setu ngrasakaken nggih menika kijing miring. Menika tasih sesarengan mekar laras murah tur meriah bersama Mbak Lina. Oh iya, Mbak Ika dari Jawa. Menika saking Pak De Setu Jenik Ponto Bos. Ya iki njaluk kijing miring. Lapor sih Mas Setu sih. Fotomu tak bayar. Ya. Mas Setu terus Mas Sulis terus fotomu aku nuruti dulur lanang. Oh iya. Masih ada Mas Sulis, ada Mas Setu, ada Pak De Setu, ada Mas Sutris. Diaturke mboko setunggal saking mekar laras monggo Mas Amin. Kijing miring dados. Monggo Pak De Setu. Sing
Nggih, matur suwun Pak Desetu saking Jene Ponto ingkang sampun kepareng ngaturaken nggih menika request lagu Kijing Miring. Ingkang salajengipun nggih menika tuan rumah Mas Setu meneh. Nggih, monggo Mas Setu jenengan nyekar kiyambak napa dipun wakilaken kali Pak Kumis monggo kersa. Nggih, matur suwun Bapak MC. Niki kanggo dulur lanang Mas War saking BTP nyuwun fotomu. Mau sing wedok karo sing lanang mampir ning omahku. Iya, niki Mas War kadung dibayar. Ayo. Heeh, mengke bar kuwi bojone Mas Setu napa? Pamer bojo. Bojone Mas Setu. Neso Mas Simon tak tanggap sok ya. Heeh. Jeneng Mbak Eka sing ndi to, Mas? Piro bayarane? Manut Mas Setu. Ayo to. Fotomu. Ayo, wedok lanang mau mampir ning omah wis pesen karo Mas Setu kok. Nggih sepurane Mas Sulis nggih. Tak nuriti Mas War, tak hibur. Ben aja ora lara. Ngono nek setruk sing repot aku. Ayo, ayo jengeka fotomu. Jane aku ora pakar seni lho jeng ya. Oh, mboten napa-napa. Mengki ki saged suwe-suwe. Heeh. Lah iki mbok wedok tak gawa. Arek jarene arep kenal karo Mbak Eka. Nggih. Nampil bapak nggih, Bu. Sekedhap Lah iku ibuke. Nggih. Ora suwe nglairne. Alhamdulillah. Iya siap no. Iki dhewe no. Nggih, salaman. Kowe nek njaluk sangu sangoni dhewe karo mbok wedok. Nggih, mugi-mugi lancar nggih. Ayo Mas Amin Mungkin gembleng. nanggap kula. Aja ngono to, Mas. Njaluk sangu yo tetep dikei ora dikei sing Mas Setu. Sabar to. Iya. Oh, mati ora nggo duit kok repot. Ya ampun. Ayo. Fotomu. Mas Gembleng. Ayo. Spesial. Kanggo Mas War. Fotomu ya jeng ya. Injih, Kang. Ning aku ora pakar seni. Mboten napa-napa. Iya. Aku sih ya jeng ya. Monggo. Wetemu sing napeku wong ayu tak simpan rinten lan dalu andeng-andeng ning pilingan Waduh. yen dipandeng masa tu kaya kelingan ayen tenane wong ayu bagus jan tumpuk. Ayo Mas Slamet. Yen mesa banget ati. Iya. Rina wangi mung tansah rindu ati. Rindu-rindu masa tu rindu nyawang fotomu nambahi kangenku tata wang ambal ping 1000 katon kalem nempel ing dadaku yo aku ora pakar seni ning ya latihan iki. Anjir, biasa nek nembe pisanan nggih ngaten niku. Sapa ngerti aku iso nanggap sampean tak panggil aku. Amin, amin. Ora salah larang-larang karo Mas Setu. Mboten. Mas Setu mau dukuh jenar. Oh, nggih. Iya, sampean wis ngerti. Mungkin kula sering mriko kaya. Iya. Ayo, Nduk. Selalu terbayang-bayang doa-doa sayang. Iya.
sing ranjang kasmaran sirone ngagatun montang manting mongso ora bisa nyanding Iya, terima kasih Bu. Ayo. Matur sembah nuwun Bu. Iki anake joget ning aku nyanyi jane sungkan aku. Asik. Bersama campur sari Mekarsari. Adi pimpinan Bapak Amin Kemle. Oke. Asik men ayo Ceng ya. Enak banget loh Pak. Tarik yo. Awatmu sing apesku wong ayo. Kasih maring dalan jalu. Andeng-andeng nek pilingan yen dipandang asa tuh saya kelingan ayo ndek Sebawang sing ora iya asik aku sing setumpo undung iya giliran ngecengnya rindu-rindu masa turindu nyawa ketemu nambahi kangenku tawa ngambal ping sewu katon kalem nempel ing dadaku iya Tuken tak kentu. Kok gak modus Mas? Angen teni lho. sementing karo Mas Setu rasa larang-larang Oh mboten larang. menyang mulih tak cukup Onje, cukup wedhus gudiken, Pak. bulan 6 aku siap ning nglairne nek anak wedok tak golekne penyanyi kon Jawa Amin. Muga-muga anak wedok. wah anak loro lanang kabeh ning penjengklek kabeh iya Kula nggih mboten saged nggih wedok lho. ayo ndek Nggih, masuk. sepurone bose aduh sayang Aku sing nandang asmara Serone ngatur montang manting Mangsa main besok ora bisa nyandi. iya ora sah tengose kadung sangoni mbok wedok to Nggih. iya aku jarine arep dipamerine karo kanca-kanca pamer bojo Pamer bojo. heeh ayo sampean dhewe ya Nggih. wis kadung disangoni karo mbok wedok ya wis Siap. pamer bojo ora apa-apa Jak joget Ibu, ojo to. ayo spesial kanggo ibuke Nggih. pamer bojo penyanyi ini iso aja nek manut karo Mas Setu rasa ngono ayo diganti apa Bu ora iso diganti apa Tutuk rambi anyar sing jero lemariku nanging bojo anyar sing mau pamer kene aku ning apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning harapku Mas Semar sepurone ya ayo ayo kocok-kocok panjenglek wektune karo seprapat jam ayo seprapat jam ayo
nandang kangen tenane rino wangi atiku rasane peteng asik tansah kelingan kepengin nyaman sedelo wae aku wis emoh tenan citra janji saprene ngonku ngakoni nanti spene aku ora bakal lali nangis batinku rantes uripku teles kebas retelo ning dadaku asik pamer bojo jeng ya ayo masa tua dipamerke wis sini wae wis ora ana sing duweni kok lamariku nanging bocahnya sing mau pamer kene aku tenan lo mas tutu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali ngarani wong koyo aku ning opo seneng aku yen mung kamelaraku pamer bocahnya ning ngarepku citra janji tekane kowe ngapusi ati sprene suwene aku ngenteni nangis batinku rantes uripku telas kapas netes elo ning dadaku DJ Amin tutuk kami anyar sing ning jero lemariku nanging bocah anyar sing mau pamer kene aku asik tutuk wangi mawar sing ning jero lemariku nanging kowe ali larani wong koyo aku ning opo seneng aku yen mung kamelaraku iya sabar mas ya soalnya ning ngarepku ning opo seneng aku yen mung kamelaraku pamer bocah anyar cendal jaman tutuk kami anyar sing ning jero lemariku nanging bocah anyar sing mau pamer kene aku terima kasih iya lagu berikutnya masulis saking BTP sik ya ketuane sik engko bar ketuane karo sinten Olan Raki iya ketuane sik ayo disebut ketuane iya kita sapupuh mengke bar iki Lan Raki
Ya. Iki jane mau mun wis ngarep-ngarep ae ngono. Nek ora tak celuk mungkin ora teko ngarep. Mungkin bar Mas Sulis khusus rantaki lan raki. Oke? Suket teki. Iya. Monggo Mas Sulis jane pengen balik sarung ning gandeng niki minangkani pamundutan ingkang gadhahi hajat ngene Mas Slamet nyuwun memanekmu. Kali sinten Mas Sulis? Nggih. Ayo milih dhewe. Kowe repot to penyanyi ayu-ayu kabeh. Aku repot lho Mas ya. Carolina wae. Ayo Yunita Eka. Lina. Monggo jeng. Ayo jeng Lina ya. Jangan dikasih benging. Ayo, son kok dikasih benging. Tukang sonnya diombeni Mas, dikasih minum. Tukang sonnya kasih minum temennya Mas Setu. Di mana ada Mas Setu pasti ada tukang son. Ayo, ayo jeng.
kang dadi mani ing kalbu Pindaretna kang katon malelo pawelingku mukya tansah eling nadyan ada rasaku among sumanding Rena wengi aku pangan sangen beni tanpa ketan ngidam tete sing tresno kang satu katine taline hatiku kan tansah nandang kasmaran banjroning atiku asihku angrekani dadi usadane aku kan nandang bronto lilanono caket ning sliramu tansah gandeng renteng kaya mimintuna matur suwun. Sembah nuwun. Nggih, niki masta saking Lanragi Suketeki, bar Suketeki Pamuryadi Baluk Lipa. Iya, Baluk Lipa, iya. Iya. Iya sik. Suketeki Baluk Lipa. Yang penting urut 3 lagu lagi. Besok dilanjut. Iya. Oke, Suketeki. Aku tak sengalah terima mundo timbang loro ati tak oyang wong kowe wis lali ora bakal lali mari pasanawa urip kari balo lilo talakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ora bisa dikuku oh salah ora gelem aku salah suwe-suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sanyatane kowe selakone menaku dhewe tak tandur pari jebul dukule malah suka teki
Abul dukule malah suka teki wong salah ora gelem aku salah suwe-suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sanyatane kowe selak-selak menangmu dhewe tandur pari jebul dukule malah suka teki oh tandur pari jebul dukule malah suka teki matur suwun. Iya, niki iya, niki pundutane Pak Muryadi. Ayo, baluk lipa. Baluk lipa. Belum. Mbak Eka, Mas. Pak Muryadi niki, Mas. Ayo. Ya monggo Pak Sing Muryadi kuasa daya. Balok Lipa bersama Jeng Eka Sanjaya. Oke, Oke. itu dari grup S Terate ya. Satu lagu yaitu Kolosebo. Oke, ya. Iya. Santai BTP tetap tak kei. Nek Kolosebo ra iso diganti Santik ya. Tetap tak kei. Oke ya, tadi nyun Ora pangapunten setu, ora setu, dari ora grup pakai. Persaudaraan Setia Hati Terate. Ayo. Dan gandeng Kolosebo itu note ilang. Engko diganti Ayo. Santik ya. Oke. Ayo, Jeng. Asik, balon lipa spesial khusus Bapak Kepolisian Pak Muryadi. Ayo, sik. Ayo dong, ora bagian sesuk tak bagi. Asik. Enak ya dong balon lipa ya. Enak ya. Asik. Aku lenalo ale. Musolani hatiku. Asik. Kasih baru. Asik. Yo, sabar Mas. Nadi tu
Mekar laris, mekar laris. Terima kasih. Oke, balok lipat dari Pak siapa tadi Mas itu? Pak Muryadi. Berikutnya dari keluarga besar SH Terate. Ya, dari anu gandeng kalau seboki nadane mencelat cah. Diganti apa? Santik ya. Oke bro, joget bersama Mekar Laras Santik. Siapa sing arep nyanyi? Ya, satu persatu lagu urut sing penting beres. Iya, teko jam loro rasa khawatir. Sing bayar sutris. Bar pingko Mbah Gito bariki. Oke, Santik dulu dari keluarga besar SH Terate. Ayo cah, dan juga sing tertib sing apik ya. Nek pengen tak sawer nyerak aku. Silit dulit entut berut bersama Mekar Laras. Oke bro. Ayo Santik Ika yang dari kota Sragen Asrindo berdiri. Ayo Mas Cipeng. Ayo Peng, di sini berjoget. Ayo Cipeng sini joget bersama Mbak Ika. Ayo Peng, dengerin Peng. Melakukan diriku seperti seorang ratu, ku ingin menjagamu. Ayo nanya di halus ya. Hei sayangku, hari ini aku cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hai sayangku, melakukan diriku seperti seorang ratu, ku ingin dimanjakanmu. Emang lagi manja, pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi sakit, tapi bukan sakti. Cantik ini cuma untuk dirimu. Hai sayangku, hari ini aku cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, melakukan diriku seperti seorang ratu, ku ingin menjagamu. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi sakit, tapi bukan so sakit. Sakit ini cuma untuk dirimu. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi sakit, tapi bukan so sakit. Sakit ini cuma untuk dirimu. Iya, terima kasih dari grup Cipeng SH Terate. Oke bro. Iya. Saya dari BTPC. Engkau ndak gelak ngeluh sirahe. Lagunya apa? Aku satu. Mas satu. Aku bar kowe Mbah Gito. Wis tak bayar Mas, ya tenang. Ayo. Gelo, monggo gelo Mas. Sing nyanyi sapa Mas?
Mas Olin sing nyanyi sapa? Milih sing nyanyi sapa? Iya. Siji loro telu papat iki sirite medut-medut kabeh ora Siap. apa-apa. Mas iki lho takon nyanyi. Sing santai bersama Mekar Laras Mekar Laris. Iya. Ayo jam kali Mbak Eka wis dibayar Mas ya. Oh Eka. Heeh. Eka Sanjaya. Kong BTP D. yo. Oh, nek neng pare-pare jenenge Kong D. Bokong gede. Sing penting galarang-larang, sing penting galarang-larang tak Nek tanggap neng goa jenenge Si Manis Jembatan Ancol. Ayo, gele jenge kaya. Oke bro, yang penting tertib satu persatu. Ayo masuk. Solin yo. Goleki bote-bote kepengen ketemu senajan ada taparane menuruti karepe ngati rayo ngono to Mas Gembleh bareng saiki kataku asik jane yo ora konduk aku yo sing nandang atiku loko metes nalasi pipiku yo yen pancene tresno baya kandha sing prasaja aku ora bakal gondeli sepurane ora pakar seni yo sepurane isa-isanan ayo ndek kaya ngene lalakonku kon kaya apa to ndek ngopo kok dadak ketemu yo nasib gawe dhewe yen pancen ditinggalake gawe gelem ati salawase bersama video syuting apa mak ayo terseno gelo ayo Mas Olin aku saya tinggi gonku goleki bote-bote kepengen ketemu asik najan ada tamparan mau nuruti karepe ngati ayo video syuting ayo saiki kataku ninggalake aku kaya sinandal atiku loku metes nalasi pipiku deng jawi ya yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aku ora bakal kaya ngene ya lalakonku yen ngopo
Oke, terima kasih. Bersama Mekarlas masih ada 2 lagu saudara. Oke, pertama dari pengantin lagunya Aku Takut yang dibawakan oleh Bunda. Kedua dari Karang Taruna, lagunya apa? Karang Taruna lagunya apa? Memori Berkasih. Oke, 2 lagu. Berakhirlah perjumpaan kita bersama Mekar Laras. Mekar Laras, ayo Bunda. Ya bonusnya sesok sore. Iya. Pokoknya sesuk toko jam 7 bengi sing bayar Mas Yanto tur. Ora usah kuwatir. Nah. Monggo Bunda sini ya, lagunya dari mempelai kedua mempelai. Ya, iya duh sini Bunda ya. Iya, bundaku yang cantik. Ya. Oke, arlojinya baru ya. Iya, terima kasih. Lagunya Aku Takut Mas Gembleh, amin. Ya. Amin kabul Gembleh lebih. Spesial buat Mas Yetno. Spesial juga ayo bersama kedua mempelai bundaku. Aku takut bersama Mekar Laras, Mekar Laris. Takut berlebihan, cemburuku tak beralasan, membuat dirimu tak nyaman. Kan aku sayang, aku takut kehilangan dirimu. Aku takut kehilanganmu. Sekasih. Aku takut kehilangan cintamu. Aku takut hidup tanpa dirimu. Kan bisa aku yang bisa gila bila kau pergi meninggalkanku. Ayo Bunda lanjut dari kedua mempelai Mas Eswanto. Spesial buat pengantin prianya Mas Eri. Iya, spesial juga buat Pak D-nya. Kamu cintaku berlebihan, cemburuku tak beralasan, membuat dirimu tak nyaman. Maafkan aku sayang. Aku takut kehilangan dirimu. Aku takut kehilanganmu. Sekasih. Aku takut kehilangan cintamu. Aku takut hidup tanpa dirimu. Ku tak akan bisa, aku yang bisa gila bila kau pergi meninggalkanku. Oh ya, barisan obat nasional. Hey, asik bro. spesial buat Pak D-nya. Oh, oke. Asik. Iya saudara-saudaraku tersayang dari Bunda yang cantik. Iya, moga-moga dari lagu terakhir dari Karang Taruna Group sing di omah sesuk. Iya. Iya,
ben lucu ben gayeng sing di omah sing bayar sesuk tak kei 14 lagu ya. Luka hati luka diri dari grup Karang Taruna, pertanda berakhirlah perjumpaan kita bersama Mekar Laras bro ya. Ayo jeng Eka ya, engko Pak penutupnya pamitan lo bos ya. Oke bro, oke ya, besok malam ya dilanjutkan lagi monggo. Luka hati luka diri dari grup Karang Taruna Dayak dan sekitarnya. Maka bila dari grup Mekalares bila ada kesalahan mohon maaf yang sebesar-besar. Akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak mungkin melupakanmu, tapi aku butuh rumah beserta isinya, Mas. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Orang tuaku tak merelakan bila diriku menjadi milikmu. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Bertahun-tahun diriku mengimpikan, oh kekasih, untuk hidup bersamaku di dalam malaikat indah. Hancur sudah harapanku bagai debu yang berterbangan. Luka hati, luka diri, kemana akan ku bawa? Kasih tak akan pernah berubah,
diri, cintaku kau bawa mati. Bertahun-tahun dirimu ku impikan, oh kekasih, untuk hidup bersamaku di dalam malaikat indah. Hancur sudah harapanku bagai debu yang berterbangan, luka hati, luka diri, kemana akan ku bawa? Kasih tak akan pernah berubah, biarlah aku tetap sendiri, cintamu ku bawa mati. Terima kasih. Baik, terima kasih kepada pasukan joget yang telah mensupport sehingga aman tidak ada halangan suatu apa, karena besok pagi akan kita lanjutkan kembali. Kepareng matur dumateng Bapak Selamat, Ibu Reng dalu menika kula sekapen semanten rumiyin benjang badhe kasambung malih. Ing wasana bilatung beritaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu yang satunya tadi mana? Yang hitam. Oh, sudah kembali.